Lah ngene iki lho Bolo. Ini iki lek enek dulur Batih sing omahe kutha lek duwe gawe mantu sing ning desa dulure niki dipasrahi kon golekne janur, nganggekne urung kupat ngene iki. Ngene iki lek ora wayahe kupatan ning pasar ya ora enek. Dadi ya mlolo sing ning desa kongkon nganggekne urung kupat ngene iki. Lah iki urung kupat iki lek sing iki lho ya iki pojok 6. Iki arane kupat Sinta. Lah lek sing iki pojok 7 iki biasa kupate atos, lek iki anyir. Lah lek ning pasaran kae rata-rata urung kupat iki sing pojok 7 iki. Soale gawene rada cepet, rada gelis. Lah lek sing iki rada suwe gawene. Jane padha ae. Cuman bedane sithik nalika dadi lakaran, lek sing iki ujunge pangkale padha labas kabeh. Lah lek sing kupat Sinta iki pangkale labas, ujunge tambah sak putaran utawa putar balik. Nah, contone iki. Iki lakarane. Lah ngene iki lek arek nom-nom ya mungkin ae lho ya terkadang ya wis jarang sing iso lek arek nom lho. Lah lek wis tuwa-tuwa kaya Dhewe Bringos ngene iki ya iso. Wong cara mbiyen iki mesti lek di ya iki kupat Sinta. Pangkale labas. Ujunge tambah sak putaran. Dadi rada suwi titik. Kacek saitik lek karo sing kupat pojok 7. Lho, ujung pucuke iki tarik sak putaran. Tapi pangkale labas. Poke iki labas. Nah, ditarik set ngene iki wis garek ngencengi wis dadi. Nah, iki garek ngencengi wis dadi. Wis ngono ae.